bisa nyaponi jagat lawan dedonga angkap itulah bisa ngijab jai Gusti angkap itulah Sapo ilo ing yang ketara riko kudu ditata pareng-pareng kudu ditata atar tiba kelawan urut-urut. Bingen iki kira-kira ngene pasar wedhus. Iki bingene tiap Sabtu panggonan iki pasar wedhus. Saiki berhubung ditata ambi bupati ibu dadi gedhingan. Iki pas yo jajang kadung ditata bernajai. Sebalik lah. Laduri, lah. Aduh neng ditoto pantarmu neng. Iki kulit, abro kusuk neng kulit aja. Bokok patah iya ya. Yang kulit bokok, abro abuan. Pak Diambyang. Alah, saking ketepaan. Alah, ada jalanan maning. Pak Diambyang. Yo enter lah. Anaknya apa iki, guys? Kadung iki kira bisa biayane piro tambahi 1.500. Bu Epok. Iya. Bu Epok, lanjut Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good day to all. Perusahaannya kok berhenti kan? Good night to all my brother.
Artinya, ladies and gentlemen, artinya, sekutek sing paham iki. ya mono atas kok. Ayo terus nak. Ngapalan ro mulut iki. Lah iya, ayo. Lek saiki ora mlaku diarat, Lek. Lakon-lakon diai. Kok ning gediang-gediangan kok. Yo mlaku saiki kae. Hei, la. Ya, mulai berangkat nih. Kriping sawah. Ya, kriping sawi, Pik. Yoro ring pasar kutha Banyuwangan. Jalan lagi. Eman. Yoro ring pasar kutha Banyuwangan. Bismillah, wong mulai mantun pantunyane mari Banyuwangan. Sing sekolah liko mesti getun, yo getun rene dina murai. Dadi kadung sing sekolah getun mari. Mesti getun wong iku. Dadi lari saiki iki aja kuwatir. Ana program sekolah rakyat yang dikomando oleh Bapak Menteri Sosial. Banyuwangi iki ya ana Le. Ono. Arane Sekolah yang biayar. Arane Tapi arane Jajah Abuh paling ya. Jajah bu ngawur kowe. Jarda ampo. Jarda ampo. Kanggo Jajah Abuh, Jajah Abuh. Iya. Jadi jangan takut sulit, saudara-saudara sekalian. Menyekolahkan anak, jangan takut sulit. Di situ ada kesulitan, pasti datang kemudahan. Kemudahan. Inna ma'al usri yusron. Artinya ya ada kesulitan, pasti datang kemudahan. Jare wong kulon, ada handshake. Jake maning. Isi. Artine, Hah? artine. Ya iku mau artine wis. Duduh iki wara-warane bebel. Ayo lah. Saiki gantian. Isun. Ya. Apa bentuk-bentuk? Ini suaranya sunyi. Ciket ta. Ya mungkin maksudnya seru mau kakek hirum yang semangat. Gen ngenes oleh. Ngenas. Ngenes. Ang kaya sawan tangis so. Ayo. Ya mulai berangkat. Salah tok wong iki ya. Iki kok nangis mesti nangis gitu kuwi. Kau Iki mesti ngenas. gawen kaya gandrung. Jantung paran. Gandrung temu lawak. Nggih. Yuk. Remes gede. Ring diajakan, Dik. Remes gede, ring diajakan. Jalan itu eman. Milio hang kening kaya dene dianyau. Milio kaya miline dianyu. Anubel katuk Yoro untal klambi abya isele wong kawin mripate ngantuk lempek kena diantal perkara adang sak tangine biae Tangi-tangine biae. Tangi-tangine biae. Tangi-tangine biae. sira montong ari jalan-jalan seniman itu jangan sampai menyiksa orang tua. Cewek kena tek.
anu harus karya sendiri, tangi esuk umpama ira esuk-esuk tangai, nempur esuk, mucusi esuk, ajang esuk, mateng esuk, mangan esuk. Kadung beduk. Ya nempur beduk, mucusi beduk, ajang beduk, mateng beduk, mangan tabuhe ya. Nggih. Gantian deh. Iko wis, ira blok-blok tok. Menunggu giliran ya. Akhirnya dangdutan bisa. Nggih saged. Ya, akhirnya suaran doa pengen terus. Yuk, Lek, dangdutan Lek. Joning teru nang abang ijo kuning putih biru cemang abang kegeseran ijo kaya mlebu swarga. Rika kabeh iki mlebu swarga. Kadung nyatane kadung rika parem-parem teko dhewe rika telepon. Halo, ya saya pesan. Pesan apa, Pak? Gegerane pacul iki. Iku teko. Pak, saya mau pesan blimbi wuluh iku teko. Mlebu swarga nikmat rika iki wis. Qadi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat yang mana lagi yang kau campakkan? Amuk kesini murung-murung aja. Biang. Kelambi cemeng seluar cemeng kakang dikumbyah mosok luntur. Kelambi cemeng seluar cemeng kakang dikumbyah mosok luntur. Wes. Ya rolak, aja ilu. Jailu Marahana. Ira bentek. Lagon ana kelambi cemeng seluar cemeng kakang dikumbyah mosok luntur. Kelambi cemeng ya ra seluar
cengeng ya dikumbya ya masa luntura Cengeng ngene mendele kabeh. jadi kok ngomong panse Kelambi cem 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 cemeng cem ari loro Yuk. Ya, mulai berangkat. klambi cem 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 cemeng ya ra seluar cem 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 Mataira. kai salah tok isunnya Lat kelambi cemeng. terus Ya ra seluare cemeng kakak. ini kayak umbul-umbul ya Wong dikumbya ya ra masa luntura. terus